unboxing up rapot Mas Ricky Pro Excel. Jajal ngidul lho sik. Oke bar. Hah? Oke bar. Yo neh to ben pena. Speke standar Tiger. Duduk lagi. Bapak lagi iki. Disudahi dulu, Bos. Ndang sik to sim ngirung-ngirungon. Masuk. Saya sok kere ngekromo mesen em. GL Indomaret. Mantap. Suara gar. Ngelur yo nalpote. Sarangan separo. Areng ganti blugaya e, Lur. Aneng akuariume bereng Jepang. Wah, Jepang.